Jadi fasal sing bedakno antarane wong wedok ambek wong lanang nang jero ne salat. Wa dzakara lan nutur sapa al musannifu musannaf. Dalika ing mengkono-mengkono umurin tu khalifu fiha al mar'atu ar-rajula fi sholati. Bikaulihi kelawan dawe musannaf. Bikaulihi kelawan dawe musannaf dawu ing wal mar'atu lan utawi wong wadon iku tu khalifu bedani sopo al mar'atu bedani ar-rajula ing wong lanang bedoi fi khamsati asya'a ing dalem 5 pira-pira suwiji-wiji ing dalem 5 pira-pira suwiji-wiji. Jadi wong lanang ambek wong wedok di dalam sholat niku ada 5 perbedaan. Rupane sing pertama, rupane farrajulu mongko utawi wong lanang iku yujafi benggangake sapa ar-rajulu ayyarfa'u tegese ngangkat sapa ar-rajulu mirfaqaihi ing sekut lorone ar-rajulu anjambaihi saking lambunge ar-rajulu saking lambunge ar-rajulu wa yuqillulan ngangkat sapa ar-rajulu ayyarfa'u tegese ngangkat sapa ar-rajulu batnahu ing wetenge ar-rajulu an fakhdaihi saking pupu lorone ar-rajulu diangkat fi ruku'i ing dalem ruku'e wasujudi lan sujute wasujudi lan sujute. Tadi perbedaan pertama wong lanang ambek wong wedok ketika sholat, nek wong lanang niku yujafu mirfaqaihi anjambaihi, nek wong lanang ketika sholat niku tangane dibenggangno ketika sujud ketika rukuk nih. Tadi ketika rukuk ketika sujud tangan loro ini dibenggangno ora ditemplekno nang ngene pupu loro ne utawa nang wetenge. Iku ketika rukuk ketika sujud. Nek wong wedok gak. Dadi wong lanang gak oleh nemplek tangani ketika sujud ketika rukuk nang ngene pupu loro ne nang ngene wetenge. Iku nek wong lanang, tapi nek wong wedok nemplek uduan. Nek wong wedok, lha kok nemplek ya soalnya kan ana gununge loro. Nek gak ditemplekno lak godal gadul pulian. Makane nemplek nek wong wedok. Ketika rukuk, ketika sujud nggih iku perbedaan pertama. Wa jaharulan banteraken sapa ar-rajulu fi maudhi'il jahri ing dalem panggonane banter. Ing dalem panggonane banter. Wataqaddama lan wis liwat apa bayanuhu keterangane al-jahru fi maudhi'ihi ing dalem panggonane al-jahru ing dalem panggonane al-jahru. Perbedaan kedua wong lanang mbek wong wedok ketika sholat, nek wong lanang nang panggonan banter kudu dibanterno. Sunnah banterno niki lho, banterno swara nang panggonan banter koyo dene sholat maghrib kan bad dibanterno, maca surat ya dibanterno. Nek wong lanang kudu dibanterno ketika panggonane maca banter. Nek wong wedok ningali kondisi. Nek wong wedok nek salate bareng wong lanang nang panggonan banter ora dibanterno. Nek salat ijen gak apa-apa nglakoni sunah iku mang. Nek panggonan banter dibanterno, nek lindik dilindikno. Salat ijen. Tapi nek wong wedok salat ambek wong lanang panggonan banter gak oleh dibanterno suarane. Soale bahaya ndadekno syahwat engko. Tapi nek wong lanang panggonan banter dibanterno, panggonan lindik yo dilindikno. Ketika maca surat misalnya, itu bedane sing nomor kali. Wa idzan abahu lan ing dalem nalikane ngenani ing rajul ai asabahu tegese ngenani ing rajul apa syai'un suwiji-wiji fi sholati ing dalem salat. Ngenani iku maksude lali. Sama maknane lali yo gak apa-apa. Lan ing dalem nalikane lali ing rajul asabahu tegese lali utawa ngenani sapa ing rajul apa syai'un suwiji-wiji fi sholati ing dalem salat
Sabaha mongko maca tasbih sapa rajul digawe ngilingno niku lho. Mongko maca tasbih sapa rajul fayaqulu nuli ngucap sapa rajul tasbih ngucap ing subhanallah because didikri kelawan nyejoh dikir niati pakot hali bloko au ma'al iklami utawa aweh weruh utawa niate dikir ambek memberitahukan ambek ngilingno iku gak apa-apa niat ngoten niku au atslaka utawa niat mutlakake utawa niate niku tanpa tujuan apa-apa dimutlakno iku jek gak apa-apa lam tabtul mongko ora batal apa salatuhu salate rajul awil iklami utawa aweh weruh faqat hali bloko nek niate niku mek ngekeki ngerti tok batalat mongko batal apa salat jadi bedane sing selanjutnya nek wong wedok nek wong lanang ketika ngilingno imami lali misale iku maca tasbih subhanallah tapi niate dzikir utawa niat dzikir niat ngilingno sing penting boten niat ngilingno tok dadi sampean muni subhanallah iku gak batalno salat niate dzikir niate ngilingno bareng gak apa-apa kan umpama imami ana sing lali meninggalkan mbok iku mang rukune mbok iku mang sunah abad misale nek sunah abad ditinggalkan kudu sujud sahwi lah dilingno lah ngilingnone gawe subhanallah. Beda mbek wong wedok. Nek wong wedok ngilingnone ambek ya apa ngilingnone wong wedok? Tepuk tangan. Tepuk tangan itu tapi tangan bagian jaba nggih. Jaba ketemu jaba utawa tangan tengen iki jero ketemu jaba. Sing penting niate mboten dulinan. Nek niat dulinan batal salatmu. Tapi nek niate niku wau ngilingno dzikir ngilingno maka gak apa-apa sing penting. Iku bedane wong lanang ambek wong wedok. Ketika ana sesuatu saling ngelingno imam sing lali ya iku mang. Nek wong lanang ambek dzikir subhanallah utawa memberitahukan niat dzikir niat memberitahukan gak batal. Tapi nek niat memberitahukan tok maca subhanallah niate memberitahukan tok mboten nonton niat dzikir iso dadekno batali salat. Makane niat dzikir niat memberitahukan niat ngelingno utawa niat dzikir tok kan wis paham niku nek iku isyarat digawe ngelingno kan. Nang wedok mang ambek keplok iku mang. Ambek keplok tapi niate sing penting ojo dulinan. Nek niate dulinan ndadekno batali salat. Wa auratul rajuli perbedaan selanjutnya wong lanang ambek wong wedok ketika salat. Wa auratul rajuli lan utawi aurate wong lanang. Iku ma anggota utawa anggota baina surati ing dalam antarane udel warubati lan dengkul amma huma anapun utawi asurati warubati iku falaisa mongko ora ana apa asurati warubati iku minal aurati saking aurat wala ma lan ora perkara fauqahuma ing dalem dhuwure asurati war rubati Jadi perbedaan selanjutnya masalah aurat wong lanang ambek wong wedok aurate beda ing dalem salat nek aurate wong lanang iku baina surati war rubati antarane dengkul ambek udel tapi dengkul ambek udel niku mboten masuk aurat maksudnya dengkule ambek udele iku bukan aurat sing aurat niku baina udele ambek baina dengkule iku mang antarane dengkul ambek udel iku aurate wong lanang sing penting dengkul udele ketutupan pas wayahe salat iku yo kena gerakan iku ketutupan maka sah salate wis nutup aurat wong lanang beda ambek wong wedok nek aurate wong wedok niku nang jerone salat niku semua badan kecuali wajah ambek kedua telapak tangan ku nek aurate wong wedok iku bedane tapi nek aurate nang njabane salat kan seluruh badane wong wedok niku wau meskipun niku khilaf ana sing ulama iku sing ngomong aurate nang jabane salat wong wedok iku kaya wong lanang kaya nang jerone salat ana sing dawuh ngoten niku tapi ana ing dawuh aurate wong wedok nang jabane salat iku seluruh badannya aurate
Tapi enten ing dawuh kaya nang salat, kaya nang jerone salat kecuali wajah ambek kedua telapak tangan. Tapi nek aurate wong lanang niku wau. Dadi baina surati wa rubati antarane udel ambek dengkul, tapi sing paling penting sampean ngerti nek udel ambek dengkul apa termasuk aurat gak. Dadi apa maneh nang ndukure udel nang nisore dengkul, maka iku bukan aurat nek wong lanang. Tapi nek wong wedok aurat niku. Wal mar'atu lan utawi wong wadon iku tu khalifu bedani sapa al mar'atu ar-rajula ing wong lanang. Nek wong wedok beda ambek wong lanang fil khamsi ing dalem 5 al madhkuri kang wis den sebut. 5 iku mang yo ndadekno beda wong lanang ambek wong wedok ketika salat. Tapi ana nefa innaha krana setuhune al mar'a iku tadumu ngumpulake sapa al mar'a ba'dha ing sebagiane al mar'a ila ba'din maring sebagian kang weneh. Ila ba'din maring sebagian kang weneh. Fatul siku nuli nemokake sapa al mar'a bacnaha ing wetenge al mar'a ketika salat niki khususe pas rukuk sujud. Bifah daiha kelawan pupu lorone al mar'a fi ruku'iha ing dalem ruku'e al mar'a wa sujudiha lan sujute al mar'a. Tadi wong wedok iku kudu ngumpulno tadumu ba'dha ila ba'din. Kudu ngumpulno sebagiane almar'a ambek sebagian sing weneh. Dadi antarane wetenge ambek pupune iso nemplek. Nek wong lanang kan gak nemplek. Kudu gak nemplek kan wong lanang niku. Antarane kedua tangane wetenge ambek pupune kan mboten nemplek nek wong lanang. Nek wong wedok kudu nemplek. Antarane tangane pupune ambek wetenge iku. Ya krana iku mang lho, duwe gunung loro iku mang lho. Nek gak nemplek iku kan ya rada bahaya sih. Nek oba-oba ngono iku. Wa tahfadulan ngalat, wa tahfadulan ngalon-ngalonake sapa almar'ah sautaha ing suwarane almar'ah. In salat lamun salat sapa almar'ah, lamun salat sapa almar'ah. Bi hadratir rijali ing dalem ngersane pira-pira wong lanang utawa ing dalem sandinge pira-pira wong lanang al ajanibi pira-pira kang liya fa in salat mongko lamun salat sapa al mar'a munfaridatan hale kang ijen hale kang deweni anhum andoh saking arijal yo jaharat mongko banterake sapa al mar'ah ing sautaha Jadi selanjutnya bedane wong wedok ambek wong lanang iku masalah banterno swara kaya mang. Nek wong lanang kan nek panggonan banter sunah banterno. Nek panggonan lindik sunah nglindikno nek wong lanang, nek pas wae salat. Tapi nek wong wedok nek panggonan banter sunah banterno, sunah nglindikno iku nek ijen. Tapi nek sandinge wong lanang, maka sunah banternone diilangi, ilang kesunahane banterno niku nek wong wedok. Jadi meskipun sampean salat maghrib nggih, salat maghrib tamen nang musala umum nang masjid umum. Sampean salat iku pinggire sampean niku ana wong lanang, maka kesunahan banterno kan ono. Jadi gak oleh dibanterno. Sampeyan nek salat maghrib niku pas maca surat misale, gak ono kesunahan banterno. Iku nek wong wedok. Ketika salate sandinge ana wong lanang liya. Tapi nek salat ijen tetep nek salat ijen gak ono sing ngrungokno umum sampean banterno, maka tetep sunah. Banterno swara iku sunah nek nang panggonane banter, lindikno swara iku ya sunah nek panggonane lindi. Dadi bedane nang kono. Wa idana baha lan ing dalem nalikane lali ing almar'a apa sayun suwiji-wiji wong wedok ketika lali apa sayun suwiji-wiji fi sholati ing dalam salat ketika lali nang jerone salat wong wedok niku wau ya saffafat mongko keplok sapa almar'a bidor bil yumna keploke bidor bil yumna kelawan mukul tangan tengen dipukul ala dhahril yusra ing atase njabane tangan kiwa. Dadi tangan kiwa iki digepuk ambek tangan tengen, tapi tangan kiwa bagian jaba nggih, mboten bagian epek-epekan bagian jero sih.
bagian jobone tangan kiwa digepuk ambek tangan tengen. Gepuke ambek bagian jobone tangan tengen oleh, masih bagian jerone tangan tengen ya oleh. Lah niat keplok iku mang sing penting mboten dulinan. Nek niat dulinan apa maneh melebihi 3 gerakan ya gak oleh. Iku nek wong wedok carane umpama ana sesuatu sing lali misale, ha iku keplok ngoten niku wau dengan cara mukulno tangan tengen nang jabone tangan kiwa. Tapi nek wong lanang gawe tasbih iku mang. Gawe subhanallah diniati zikir, ambek diniati ngekeki ngerti utawa diniati ngelingno gak apa-apa. Sing penting ana niat zikire. Ojo niat ngekek ngelingno tok. Soale nek niat ngelingno tok iso ndadekno batali salat. Falau dorobat mongko lamun mukul sopo almar'ah batsenan ing tangan tengen utawa tapak tangan tengen bibatsnin kelawan batsnan ing tapak tangan tengen bibatsnin kelawan tapak tangan kelawan telapak tangan bikos dilakbi kelawan nyejo dulinan. Nek keplok-keplok iku mang dulinan walau kolilan senajan to titik, meskipun titik. Dadi ngeploki tangan iku mang lho sampean dulinan senajan to titik. Ma ilmi tahrimi sertai ngawaruhi haram padahal sampean ngerti nek iku haram. Ya batalat mongko batal. Apa salatuha salati mar'ah, maka iso ndadekno batali salat. Nek sampean keploki iku mang sejo dulinan senajan to titik iso ndadekno batali salat. Tapi nek mboten niat dulinan, memang niate iku mang digawe ngelingno maka mboten batalno salat. Wal khunsa lan utawi khunsa iku ya khunsa iku ya swaria ngono iku lho. Iku kalmar ati, hukume kaya wong wedok. Iku kalmar ati kaya wong wadon. Dadi khunsa iku nek ngelingno ya keplok. Mboten kok tasbih ngoten. Wa jami'u badanil mar'ati lan utawi sakabehane badane wong wadon. Lan utawi sakabehane badane wong wadon. Al-hurrati kang merdeka, badane wong wedok sing merdeka iku auratun aurat, semua badane iku aurat ila wajhaha angin wajahe al mar'ah al hurrah wa kaffaiha lan epek-epek lurune al mar'ah wal hurrah. La aurat iku mang wa hadilan utawi iki jami'u badanil mar'ati al hurrati auratun iku auratuha aurate al mar'ah fi sholati ing dalam sholat. Jadi aurate wong wedok di dalam sholat seluruh badannya kecuali wajah dan kedua epek-epeke, kedua telapak tangani. Jadi kecuali niku, liyane kabeh aurat, jenenge aurat ya wajib ditutup. Nek dibuka aurate ketok iso batalno sholat. Amma kharija sholati, anapun ing dalam jabone sholat iku fa auratuha. Anapun ing dalam jabone sholat fa auratuha mongko gak usah iku. Wa auratuha mongko aurate, mongko utawi aurate al mar'ah al hurrah iku jami'u badaniha, kabehane badane al mar'ah al hurrah. Nek nang jabane salat aurate wedok seluruh badannya. Nek nang Fathul Qorib niki, meskipun sebagian pendapat ulama nang ngene kitab lintune padha mbek nang jerone salat kecuali wajah mbek kedua telapak tangan. Tapi nang Fathul Qorib niki lebih condong nang seluruh badannya, mboten enten pengecualian. Ana iki nek nang Fathul Qorib melok pendapat sing iku, seluruh badannya nang jabone salat nggih. Seluruh badannya nang jerone salat kan kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Meskipun nek nang jabone salat ada ana pendapat liya iku ngomong padha mbek nang jerone salat. Wal amatul lan utawi amat, nek aurate amat iku budak wedok. Iku ya apa padha mbek wong lanang ta padha mbek wong wedok. Iku karajuli kaya wong lanang. Fi sholati ing dalam salat, nang jerone salat aurate budak wedok kaya wong lanang. Dadi baina syurati war rukbati. Dadi budak wedok statusnya budak mboten merdeka. Budak wedok aurate kaya wong lanang. Nek kaya wong lanang kan berarti aurate wong lanang di dalam salat kan baina syurati war rukbati, antarane dengkul ambek udel. Fatakunu mongko ana apa auratuha, aurate amat iku ma anggota baina suratiha ing dalem antarane udele amat warubatiha lan dengkule amat, warubatiha lan dengkule amat. Jadi aurate antarane udel ambek dengkul iku
Iku aurate amat kaya wong lanang di dalam salat. Wis ana ing takon ah. Nek kan tak terusno, iku lak fasole mek titik sih. Faslun hadza faslun. Tak cepetne nek ngono. Hadza tegese utawi iki fasol iku faslun fasol suwiji. Fi adadin ing dalem wilangan, fi adadi mubtilatin ing dalem wilangan kang batalaken as-sholata ing salat. Ing dalem wilangan kang batalaken as-sholata ing salat. Dibahas perkara sing batalno salat. Waladhi lan utahe perkara yubtilu kang batalake apa alladhi as-sholata ing salat. Perkara sing batalno salat iku ahada asyara. Rolas apani syai'an suwiji-wijine, ada 12 perkara. Jadi nek sampean nglakoni rolas iki batal salate. Sing pertama rupane al-kalamu ngomong amdan kelawan nyejo, amdan kelawan nyejo. As-sholihu kang patut, omongane patut. Li khitabil adamini maring omong-omongane pira-pira anak Adam. Maring omong-omongane pira-pira anak Adam sawaun padha uga ta'allaqa hubungan apa kalam bimaslahati sholati kelawan kemaslahatani sholat aula utawa ora ta'allaqa sing pertama ngomongi sengaja maka batalno sholat. Pak Halim jadi nek ngomongi sengaja batalno sholat, ngomongi sengaja sing penting ngomongane iku ana hubungane mbek kemaslahatan tak gak batal sholatmu. Tadi sampean ngomong sengaja, ngomong bahasa manusia iki lho. Pokoke ngomong lah. Nek sampean sengaja ngomong nang jerone salat, mbok iku mang ana manfaate tak gak, maka batal salatmu. Mbok ana kemaslahatane tak gak, batal salatmu. Nek ngomongi sengaja ngomong nggih. Lah ngomong iku ana pengecualiane, kecuali zikir, kaya tasbih iku pengecualian, maca Quran, zikir, tasbih gak batal. Jadi omongan ini dimaksud itu omongan sing selain dzikir, selain tasbih, ngoten niku, selain maca Al-Qur'an, selain donga. Jadi ngomong-ngomong bahasa manusia iku sampean sengaja batalno salat. Sing nomor kali sing batalno salat wal amalulan amal. Wal amalulan amal iki pekerjaan. Utawa gerakan iku termasuk pekerjaan. Al-kasyiru kang akeh sing batalno salat sing akeh. Akeh iku minimal 3. Sing diarani akeh jamak iku lak 3 sih. 3 kali lebih otomatis batal salatmu. Nek ana pekerjaan yang tidak penting, yang bukan pekerjaane salat, bukan rukuk, bukan sujud, kok sampai 3 kali, sampai akeh iku 3 kali lebih batal salatmu. Al mutawali kang nuli-nuli. Lah pekerjaan iku mang sing terus 3 kali ku mang bolak-balik langsungan ngono. Lah iku batal salat. Kasalat contohnya kasalasi khotowatin koyok 3 pira-pira jangkahan amdan kelawan sengaja koyok sampean jangkah ping 3 sengaja jangkah ping 3 batal kan wis 3 kali 3 kali wis diarani akeh nek 1 kali 2 kali mboten karena ono apa dalika mengkono-mengkono salasi khotowatin toh salasi amalin au syahwan utawa krana lali bahkan krana lali nek 3 kali lebih berturut-turut iku iso batalno salat. Amalu anapun utawi amal, tapi amal pekerjaan al-qalilu kang titik nek jek titik ya fala tabtul, mongko ora batal apa as-sholatu salat. Mongko ora batal apa amal, ora batalake apa amal as-sholata ing salat utawa mongko ora batal apa as-sholatu salat. Nek amale iku titik iku 1 atau 2. Telung jangkahan, 2 jangkahan misalnya iku diarani titik, ora sampai batalno salat. Sing selanjutnya sing batalna salat wal hadasu lan hadas iku batalna salat al asgharu bu hadas cilik wal akbaru lan hadas gede. Hadas bu cilik bu gede otomatis batal salate. Wa hudusun najasati lan anyar tekone najis utawa najis sing jelas teko. Saman salat kondisine suci panggonane ya suci tapi tengah-tengah salat moro di sawat tae ambek koncone. Batal kan kena najis. Najis cik tas teko batal. Iku sing dimaksud najis cik tas teko najis anyar. Allati la yu'fa najis anyar memang sing batal no salat najis sing gak kena di sepuro. Allati la yu'fa kang ora bisa den sepuro apa anha najasa
Berarti nek najise dimakfu gak batalno salat, tapi nek najise mboten dimakfu batalno salat. Walau waqa'al lamun tumiba ala saubihi ing atase pakaiane wong apa najasatun, najis ya bisatun kang garing. Misalnya ana najis garing, iki sing dimakfu. Najis garing. Fana fadonuli ngipatake sapa wong saubahu ing pakaiane wong halan ing dalem saknalika. Ya mongko lam betul. Mongko ora batal apa salatuhu salate wong. Dadi ana najis tapi garing kan makfu. Iku langsung sampean ilangi. Nemplek nang pakaiane sampean langsung sampean ilangi. Maka boten batalno salat. Lah sing batalno salat iku najis sing anyar teko utawa najis sing wis lawas utawa sing anyar teko sing boten dimakfu. Ya contohnya kayak niku wau disawat koncone telek misale. Teleke jek tas jek anget pisan. Sawatno nang sampean pas wayahe salat, batal salatmu. Wang kisaful aurati sing batalna salat maneh wang kisaful aurati lan kebukae aurat wis mbul wong lanang mbung wedok nek aurate buka meskipun sadurunge salat sampean iku aurate tertutup ketika salat kok aurate buka ndadekno batale salat amdan kelawan nyejo apa maneh bukake nyejo fa in kasafaha mongko lamun buka ing aurat apa ariku angin misalnya sampean gak sengaja buka aurat kena angin buka titik maka iku batal tagak delok-delok fasataroha mongko lamun nutupi ing aurat fasataroha mongko lamun nutupi sapa wong ing aurat fil hali ing dalam saknalika ya lam tabtul mongko ora batal apa salatuhu salate wong nek ketera angin aurate buka langsung sampean tutup berusaha nutup gak batal salate tapi ketera angin sampean ngerti nek aurate buka sampean jarno eban beh cek ketok mumpung ana angin aku tak pamer pisan ketok aurat ngono maka batal salatmu. Tapi nek sampean langsung berusaha menutup gak batal aurate iku nek mboten sengaja aurate buka pas wae salat tapi nek sengaja otomatis batal. Wa taghyirun niyati lan berubah niat ku ya batalno salat. Kaayan wiya kaya oleh lamun niat sapa wong al khuruja ing metu minas sholati sanging salat. Dadi niate pedhot nang tengah-tengah sama niat metu salat batal salatmu. Wastidbarul kiblati lan mungkuri kiblat iku ya batalno salat. Ka ayya ja'alaha kaya yen to ndadekake sapa wong ing kiblat. Kaya yen to ndadekake sapa wong ing kiblat khalfa dhahri ing dalem burine gegere wong. Dadi pas wae salat mara mungkuri kiblat madhepe cara kiblate nang Indonesia kan nang kulon. Saman pas wae salat mara ngadep ngetan, batal salate. Wal aklu lan mangan wasyurbu lan ngombe. Mangan ngombe iku iso batalno salat, iku kasiron ana kana ana apa al makulu perkara kang den pangan, wal masrubu lan perkara kang den ombe, au qalilan utawa kang titik. Mbok iku mang titik mbok akeh. Dadi pas wae salat sampean mangan utawa ngombe iku iso batalno salat. Mbok iku mangane akeh ta titik pas wae salat ge, ambek mangan. Misale panganane mang gurung tek. Mangan ote-ote ya gurung tek sekali separuh. Akhirnya sholat terus pas wae sholat. Ote-ote ini tetap dikunyah dipangan, batal salate. Buake bu didik mangan iso batalno sholat. Illa ayakuna angin yen to ono sapa asyakhsu awa-awaan suci fi hadis surati ing dalam ikilah. Ing dalam ikilah contoh ana iku jahilan wong kang bodho. Tahrima dalika ing harame mengkono-mengkono al aklu wasyarbu kecuali sampean gak ngerti. Sampeyan gak ngerti maka mboten sampai batalno salat. Sampeyan gak ngerti nek mangan, ngombe pas wayahe salat iku haram, gak ngerti. Maka nek gak ngerti ngono iku gak apa-apa, gak sampai batal salate. Tapi nek ngerti kok sampeyan lakoni batal. Wal kohatulan dehem tapi akeh sing maknane niku mboten dehem. Dehem sing nemen niki maksude, guyu lah, akeh maknane guyu. Wa minhum lan iku setengah saking ulama man utawi uwong yu abiru kang nembungaken sapa man anha saking kohatu bidhohki kelawan guyu. Dadi luwe cocoke guyu. Nek deheme titik kan mboten batal salat. Tapi nek guyu pas wae salat guyu. Guyu pas wae salat batal isaan salate. Waridatu lan murtad iku wis otomatis nek murtad ya otomatis batalno salat. Wa ya hali utawi aridatu iku qatsul islami, medhot Islam. Bikaulin kelawan ucapan murtate gawe ucapan utawa au fi'lin utawa penggawean. Jadi murtad iku batalno salat. Bu iku mang murtate dengan ucapan ataupun dengan pekerjaan. Faslun wa alam syawab al-Fatihah.